Bonjo. Kulo Romo. Bungas. Ji Romo. Lan Siro Merui. Jejiban kang ndak paringake marang Siro apa. Nyebar layangi beran. Meranoto wismo kanggo pahargyan alan kang dadi among tamune anggonku ambal warso kanggus sabto windu tegese 56 taun tapi sakdere kula matur sungkep kula kunjuk ndak tombo ujo pangestuku kampanon napa ingkang Rama dawuhaken dumateng kula menika sampun rampung sedaya Rama ora ana sing ngeciwan mboten badhe ngeciwan tukang akar tapi anggonira maranata wis mo kanggo pahargyan apa sekirane wis ora ana kang ngeciwan Kanjeng Kanjeng Bro. Kahananipun ing Kadipaten Putri Luhur menika. Menawi tampil wates paregolan semuanya sampun aman terkendali. Meruyu kepi. Pareng atur Rama. Kedaten kula dinten iki menika sampun cekap. Anggenipun kegiatan kangge kadipaten niku kegiatan kula kali sinopati ampun punten dalem saya bukan juga kadipati datang wreksa nutup tenanipun kula mlapati piyambak sedaya para putra mantu kula wau sami nindakaken kewajibanipun piyambak-piyambak ngengeti bab perkawis utawi magepokan kalian panjenengan ingkang badhe kagungan kersa ambal warsa syukur yang nurah no kang jiwa. Ibu deh. Enggak kang Prayogo. Cipto pun. Cipto Sari dan Cipto Wati. Romo. Romo mundut perso. Anggoni rondak jawi larah marang kadangmu bungsu cipta rasa punten dalam sewu Rama punten menopo kok saben-saben ade cipta rasa kemawon kamangkan kulogi putra ini panjenengan le Rama leres Rama menopo sebabipun panjenengan iku saben-saben tansah nyundur puyuh si bungsu cipta rasa menika lak tegesipun bancing de bancing ladan to Rama. Nggih Rama. Wong kula niku sampun larah adi cipta rasa Rama. Nanging ingkang mangkal niku nggih adi cipta rasa Rama. Mboten purun gladen. Nanging panjenengan lepataken putra sanesipun. Kaya ngono to, Mbak? Iya, kosek Rama. Kosek putra-putraku. Ana apa? Kok kowe kabeh padha duka karo Rama ngono to. Kok ngati kedudukane Rama? Ana apa? Rama niku banjing de banjing ladan lho kok bisa? Yo to Mbak yo. Nggih, nggih Ibu. Punten dalem sewu Kang Sadipati. Kok ibu menapa menika sejatosipun? Nai pang dalem nyuwun pirsa kok. Sanajan to sira kabeh anggone olah budaya beksa kuwi wis becik. Nanging rasaning penggalingipun Rama ora bakal marem. Apa to sebab? Yen to sira kabeh wis ndak jauhi kowe nglarah marang kadangmu, bungsu cipta rasa supaya melu langen beksan. Nanging
Gini apa kowe padha langen beksan adimu si Cipta Rasa ora nderek. Tegese kowe ora nindakake kabeh dawuh ngrong. Mboten ngoten Rama. Kula kali Mbakyu niki sampun ngajak si bungsu Cipta Rasa. Hananging Cipta Rasa niku nampik ngajakan nggih, Mbak. Nggih Rama. Adi Cipta Rasa sampun kula bujuk supados purun beksa. Kepara wekdalan panggenanipun sampun kula paringi ngertos. Ananging Adi Cipta Rasa mboten nate dugi gladen, Bu. Nggih Rama. Kula ngantos gegeten sanget kali Adi Cipta Rasa, Rama. Mangkat gelap. Kowe ngajak adimu bungsu Cipta Rasa wae kowe ora bisa. Sing kudune sira kabeh kuwi dadi wong tuwa, tegese Cipta Rasa kuwi anakku sing kuragil. Kowe iki mbak-mbakune ora bisa nglarah, bisa mbujuk, bisa piye carane Cipta Rasa kuwi gelem langen budaya. Nang kene kok ora nindakake. Nggih Rama. Adi Cipta Rasa dasare aman sehubungan Rama. Cukup. Kang Mas Adipati. Bone. Pinten nggih. Heeh. Kang Mas nyah ampun lan kados mekaten. Kabeh iki mau putra. Cipta Rasa ya putra. Kula mawon ibune sing pendak tau lairke anak-anake. Kowe ora wani njawel kowe kok panjenengan tansah ndukani putra-putra menika kados pundi to? Sing luput kowe. Kok saged balem? Saben dina kowe ngugung marang putra-putramu. Nggih mboten mekaten to Kang Mas Adipati. Wong ya Cipta Rasa ya anakku. Ngaten lho. Cukup banget iki kowe kok saben taun ngendhog, saben taun ngendhog. Lha panjenengan menika ya senenge ngecek nggih pripun? Sing salah dudu aku. Lha terus pundi? Sing salah ki kowe. Ayen wanti sare kowe nantang kok. Ngaten ta Kang Mas? Lha kok ane ngercel anake. Kok ora ditantang ya mriku. Oh punten dalem sewu. Lah kan sono Kanjeng Adipati lan perjenengan Gusti Putri Rameswari. Keparengo kengabdi badhe sumelatu. Monggo. Menawi saking pamanggih kula menapa ingkang sampun dipun dawuhaken dening ngersa dalem Kanjeng Adipati menika sampun luar biasa. Benere ana ngendi iki Pati? Nuwun sewu lho. Menapa darunanipun ngantos Kanjeng Adipati menika paring katresnan paring kawigatosan ingkang linangkung tumraping Ndara Ayu bungsu Cipta Rasa. Awit menapa? Menawi nitik kanggoipun bungsu Cipta Rasa menika kados Ndara Ayu Ciptawati, Ciptasari lan sak piturutipun menika nggih sampun sami kagungan garwa. Kosek iki Pak. Nggih. Ngono kan ya wis Pak jodone, nek Cipta Rasa kan durung Pak jodone to Kipate. Nanging ingkang migatosaken teng putra menika, ingkang ngresnani teng putra menika lak nggih sedaya para garwanipun. Yen to putra panjenengan bisa Cipta Rasa. Lak dereng wonten ingkang tresnani. Pramila Kanjeng Adipati menika paring kawigatosan ingkang linangkung tumraping Ndara Ayu bisa Cipta Rasa nika sampun treplan. Pas. Rungu kowe. Mboten. Rungu ora. Nggih, Rama. Mbuh ora idep. Somo manis ngarep. Pun Rama pengenake gladen beksan meneh. Mbuh carane kepiye anggonmu budidaya? Cipta Rasa kudu bali. Awas kowe. Nggih. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Parah.
Romo mujuk aku marang supaya aku yang jaring jalan dan engkau mau saat kekororo jok emlama sengguh jolong engkau di pantai pasir sibur cici baik kekororo sungguh sonyo cok rasa sungguh meneng entok kancing Romo paling jago supaya aku gelem meso dipamerke marang adipati lan raja kok kaya-kaya iki bakal disorot-sorot apa wis kebangeten sing ora pegaweanmu wis rampung. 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 Aku ora kepengin apa-apa kok, Yung. Yo mung pirang-pirang dina iki rasane atiku susah. Kowe ora ngerti dhewe. Kanjeng Rama maksa supaya aku gelem beksan. Mengko yen to aku wis gelem beksan, aku bakal dipamerke ana ngarepe para raja penglamar. Kok isin marak ning aku susah yo. Nek ini menapa panjenengan kok mboten kersa gladen kalian Bayu Bangkeng, Bayu sedayanipun kok wonten menapa Ndara? Yo mergo dipeksa kuwi mau. Nento nganti aku gelem beksa. Aku dipamerke marang raja penglamar. Mengko yen to enek sing cocok, aku bakal diundhut garwa. Wirak jenenge aku disoro-soroke to yo. Kok kaya aku ki wis ora payu lho. Mboten makaten, Ndara. Piye? Ingkang Rama menika kagungan penggalih ingkang sae, menawi panjenengan menika sampun pikantuk jodoh enggal kersa para krami lak langkung ayem. Ayem manahipun utawi penggalihipun Kang Rama kalian Kang Ibu, Ndara. Aku ngerti. Sak kabeh kadang-kadang ku wis padha kagungan garwa mung aku sing durung duwe. Ning kabeh pimorak ya ora terus gusah-gusu to, Yung. Ngene wae. Tinimbangane atiku susah mbok coba aku dilipur to, Yung. Aku wis kangen karo suaramu lho. Oh, injen, Ndara. Nggih. Nyersakaken lelangen ayo. Supaya ngeterake namono kanggo Kakang Tamandoko. Nggih. Banjur saiki kepiye kabare kok terus ora dang teko kene? Wis mbok weneh iki apa durung? Kaya wingi panjenengan dawuh kula ngaturaken namono kalian Kakang Tamandoko. Nggih, Ndara Tamandoko. Sampun kula aturaken. Lah nek kasunyatan kok durung teko kene to, Yung? Kok menawi ngene iki.